meminta marang Gusti. Yo. Guru kula nyuwun pangestu tunggal kanca kula nyuwun berkah donga mugi kawula sakanca anggenipun asung panglipur arupi seni joget kreasi turangga budaya samangkin tebih ing sambikala. Para sang guru nadi wis katon lenggah satata ing kono sampun cumawis anggenipun para sang guru nadi meminta sesepuh turangga budaya ya Bapak Wida sampun negung wonten ngarsanipun Gusti ing niku para kanca-kanca wis siaga ing ati bal kukusnya mandahe dupa katon pemelus wis cumawis sesajening para kanca turangga budaya ing kono ana sekar kantil ana sekar mawar ing kono ana jajanan pasar kanggo anglantaraken punadi anggenipun meminta marang Gusti katon kedhepyan ana widodari temurun kapan kita kasep daten woi ya kena kaya patah no woi dan galak yo kanca mbok menawa iki kabeh wis titi kala mangsa turangga budaya asung panlipur turangga budaya
Para sang guru ngaji para sang guru ngaji ya sang pawang wis ngasta sekar manca warna ateges kembang lima cacat ana sekar melati ana sekar mawar ana sekar kandil menuku marang sang yang wiji Gusti Allah mugi panjenengan pikanti dadi tebih ing sabikala katon sak lanang mantur tejo ing kono wah iki apa sampeyan meminta Purwa Madya Purna samangke keping sabikala kanca makarya Gunadi Putri Tronggo Suping dadan halus marang Tronggo Budaya Oi